Sekolahke perguruan tinggi, njupuk apa? Wah, anakku pinter nek kon njupuk apa-apa. Njupuk apa piye maksude? Lho, lah maksude njupuk jurusan utawa fakultas. Mune piye kowe? Fakultas. Waktunya ambyar kowe. Lah kok malah ngene piye? Anakku iki takon sekolah ora takon fakultas. Fakultas. Fakultas iki ora fakultas. Oh, fakultas to? Fakultas. Wis sekolah saiki kok nang Yojo nang UGM. Wo. Nang UGM nang nggon jurusan apa? Nang omah. Lho, nang UGM kok nang omah. Wah, anakku iki ditele UGM terus. Apa? Urip gumantung maratuwa. Kaya ngono kok di omongke ora. Ameng urip gumantung maratuwa kok banggane ora jamak ora. Heeh. Ayo nggo anakku sing wedok kuwi. Oh. Iki rebutan karo bojoku. Arep nggo sekolah, nggo nang pasar. Anakku ngambek ora gelem sekolah. Wah, lah ya tuku loro. Hah? Tuku loro. Nggo bayar cengel ya. Ya ora usah kaya ngono kuwi usaha nyelengi. Nyelengi adodosi terus ya arep kebakso kapan. Ya wis syukur gong sing penting anakmu sekolah sing apik, sekolah sing becik. Ngono. Mosok menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol. Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu ini pal-palke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atara areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Jagung Mandura. Ku nek muni nesusro tenane kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku nganjan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wo. Bali. Menika sampun tabuh kalih kirang gangsal menit kula sowan wonten ing Universitas Kadiri mriki wonten ing adicara Dies Natalis ingkang kaping 12 utawi lustrum ingkang kaping 8. Nuwun sewu caranipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika yuswa 12 menika nembe mateng-matengipun. Mugi-mugi anggenipun sami nggodhog dhateng para mahasiswa mahasiswi, para bapak ibu dosen sageta maringaken inggih menika kawruh-kawruh ingkang migunani jumbuh kaliyan ingkang sampun kemareng dipun pengeti inggih menika Dies Natalis kaping 12. Sageta ilmu-ilmu menika migunani tumraping para mahasiswa lan mahasiswi lan Universitas Kadiri menika saya ngrembaka, saya kondang, saya kajuwana wonten ing pundi papan menika ing saged kula aturaken mboten badhe matur kathah-kathah mergi menika wekdalipun ugi winates mila ingkang saking menika sepisan malih kula ngaturaken panuwun sak rombongan sak kanca tebi-tebi saking Ngayogyakarta kula dipun dawuhi sowan wonten ing Universitas Kadiri mriki ngaturaken pasugatan inggih menika pergelaran wayang kulit sedalu natas ciri khas gagrag Ngayogyakarta tinampi wonten ing kitha Kediri menika kula sampun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jenyatanipun kula pitados wonten mriki menika ingkang asring babar cariyos utawi gelar pagelaran menika tartemtu para pepunden, para kadang dalang ingkang gagragipun radi benten kaliyan kitha Ngayogya. Nanging dalu menika Bapak Rektor lan sedaya para panitia ngersakaken utawi ndhawuhi Petruk supados sowan sak rombongan. Mboten ketang namung kagem penyedap rasa kemawon kula menika sampun trimah. Ewadene wonten kirangipun anggen kula ngaturaken pasugatan kula nyuwun pangapunten wonten tasih wonten kathah kuciwanipun kula nyuwun pangaksami jer kula menika namung menungsa lumrah ing kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Wondene sampun dados pemareming penggalih matur sembah nuwun syukur bagi nyuwun donga pangestu benjang saged dados pemarem ingkang langkung saged damel pemarem malih. Menika ingkang saged kula aturaken
Lan atur panuwun dhateng menipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Dr. Andes Talkah MPD, Bapak Rektor, Bapak Insinyur Joko Raharjo MP, lan sedaya kemawon boten saged kula aturaken bangsa setunggal. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, mugi-mugi anggenipun nyambet pasderekan menika sageta sempulur dumugi jaman menapa kemawon. Anggenipun nyambet silaturahmi menika mboten namung kandhek wonten ing dalu menika nanging sak terasipun upami benjang sampun boten kersa utawi boten kepareng nimbali dhateng Petruk namung tali silaturahmi menika sampun ngantos pedhot menika kula suwun. Ning nong nong. Ado-ado saka yojae ya sak kapan-kapan sak gaduk-gaduk menika paguyuban kula piyambak. Paguyuban kanca-kanca pengrawit warga laras. Lan nyuwun pangapunten Pak Rektor kala wau badhe nyekar pamer bojo. Ari paksa mboten saged ngaturaken kula nyuwun pangapunten kula menika wonten pundi papan menika mboten nate mbeta alat musik. Inggih namung kasikan ngaten kemawon sing iso digarap anut gamelan kemawon ingkang kula aturaken. Nek sing nada-nada ora masuk teng gamelan lagu-lagu nggih kula mboten saged ngaturaken. Namung tembang-tembang Jawi ingkang kula gula wentas supados sak mangke mboten dipun supekaken dhateng para lenggah. Sampun ngantos dipun supekaken tegesipun sampun ngantos lali dhateng tetembangan-tetembangan cara kina ing estunipun menika ugi prayogi lan sae sanget. Panji kula nika sok dadi gumunan ning ya soben niat kula nggih ngeten niki. Mila menawi wonten pamundutan ingkang berbau nada pian utawa keyboard dan sanesipun kula nyuwun pangapunten boten saged ngaturaken. Mboten teges kula menika sengit mboten namung kula menika ya remen wong nek ngebis niku ya setelane ya dangdut. Nek ning perjalanan setelane ya dangdut malah kadang kala sok kanca-kanca do karaoke bareng-bareng ning ngebis. Ora kok ning room ora ning ngebis wae. Ning ngebis wis disediani apa-apa kok. Ning menawi pergelaran ngaten menika nggih sampun kula namung cekapipun ngaten kemawon. Namun wontenipun gongso inggih gongso ngaten kemawon. Tetembanganipun nggih ngamawi gongso. Mila nyuwun pangapunten sakalangkung kathah Bapak Rektor. Mbok menawi kanca-kanca dalang pepundhen ing sami sowan mriki saderengipun kula mawi musik menika monggo menika ugi mboten awon nanging menika ugi sae. Ning kula namung saged ngaturaken mawi gongso ngaten kemawon. Ning nong. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan. Lesung jumengglung panagar mangukur kumandang nembung isan sru ikrak isan rok rok rek rok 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 rek rok rek rok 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 rek rok rok Yo. rok rek rok rek rok Alele. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan. Lesung jumengglung panagar mangukur kumandang nembung isan sru ikrak isan rok rok rek rok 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 rek rok rek rok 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 rek rok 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 rek rok rek Gong. Menika namung kagem conto kemawon. Kadang kula tembang lesung jumengglung menika anggitanipun para empu, anggitanipun para pinter. Menika menawi mboten dipun upakara, mboten dipun lestarekaken, mboten dipun ungelaken benjang ndak anak putu kula sami kabesturon tegesipun kelangan lacak. Tembang lesung jumengglung piye le? Nika sampun mboten saged ngaturaken. Nyatane cah SD saiki ya nek dinehi pertanyaan kembang blimbing moyo, kembang krambil manggar, kembang tebu sing kabur kanginan. Nah, menika jawabane ingkang boten pas. Menika menawi sampun kula aturaken namung nggih kados mekaten menika. Iwadene kula tresna, kula seneng, kula dan menghargai dan kula berapresiasi menika.
Kula pribadi namung monggo ing sami mangertosi menawi dereng saged inggih boten dados menapa. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung. Ming tembang kaya ngono kok. Tekan jaman saiki wis pirang-pirang abad kok ora tau ilang. Ora iso ilang turna ya. Pangiraku ora bakal iso ilang. Mergile yasa ya prihatin, tapa brata ngurang-urangi poso. Mula dayane tembang bareng dadi ya ngedapi-dapi, tidak lekang dengan zaman, tidak luntur dengan geguntur. Menika saged lan aku ajane arek omong seru ki wong engko nek kleru malah digeguyu. Ya kaya sok ora kelingan ora. Monggo kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana, cacahe pira iki cacah kanca-kanca Waranggana 8. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung tok. Monggo. Iramane sing rada sesek, Mbak. Men kepenak dirungokke. 1 2 3 ya gamelane rasa muni. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung. Kyai nom-nom ning gula wentah nggon seni lan budaya. Semen seneng kok semen. Coba ayo kanca-kanca pradonga kabeh. Wah, sandangane wis apik-apik. Bes kabeh wis bathik. Jarike ya bathik, ikete ya wah resik-resik. Raine ledhek-ledhek. Monggo, lesung jumengglung sru imbal-imbalan 1 2 3 semangat, yuk. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung. Nah, ming sak ngono wae aku wis trima. Do apal lesung jumengglung ki aku wis seneng ra jamak-jamak. Sinden karo anu Wira Pradanga digawe kompak. Dipamerke nang Universitas Kadiri kene nek nganti ngisin-isinke. Wah, ado-ado tak gawa. Tak sewake bis. Tak sewake bis tak pakani ning dalan kok. Ora kompak isin. Coba lesung jumengglung sru Mbak. Nek tanganku munggah ki suarane wedok, nek tanganku medhun suarane lanang. Ning perpindahan tangan ki ora nganggo aba-aba cangkemku. Ming probo-obo tanganku. Pamane ngene iki. Yuk, ki sing muni wedok. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan. Nek tiba-tiba aku medhun jeluk, langsung pindah lanang. Ki nek nganti-nganti ora kompak sin. Ku anggere bise mandeg rumah makan tak tutuki kacane. Pokoke entuk mandeg ning pom bensin cukup nguyuh. 2000. 1 2 3 ya. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung Maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung. Nah, iki seneng aku. Coba saiki tak cepetke le pedhon suarane kurang sesek iki. Langsung jumengglung sru imbali ngono kurang mars 1 2 3 ya. Lesung jumengglung Sru imbal-imbalan. Terus lesung jumengglung Maneker mangungkung kumandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung. nah, iki tegese lagi kompak tenan. Coba tak potong sing luwih cedhak meneh. Ben aku kedawan kok. Nek ora dipotongi ndak ada tuman ora. 1 2 3 ya. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung kumandang ngebeki sajroning pradesan tek togung. Wis sapa wis. Rusak wis. Keseseken le medhot malah
Tok tek togung tok ana sing trang ngono Bang. Gathuk ayo. Eno neno mung lasunge aju mangglung mlebu srepek sanga. Coba kula nyuwun semantenipun Mbak Ika. Ya. Mung lasunge. Ya. Ayo. Mung lasunge aju mampir delo ning Raramba ya rek ngayah karo ngaturake wigatine bengi iki. Lustrum ke-8 Dies Natalis ke-40 Universitas Kadiri ana ing kutha Kediri kene, Truk. Wah. Tegese kowe ya nyimak acarane, mesti kudu nyimak. Ha iya. Syukur bagi nek anakmu wis ana sing dewasa, lulus saka SMU utawa sekolah menengah atas, lebokke ning universitas. Arep mapane ana ing pojok kulon kota Kediri. Ning universitas iki pancen wis dingerteni dening para warga Kediri. Betul, pancen ya ngono. Ning nek ora ayo omahku Yoja nek ado, lho saiki ora kurang kos, ora kurang kontrak kok. Sekolahke kene. Lho, njupuk apa terserah. Anake Bagong kuwi sekolahke perguruan tinggi, njupuk apa? Wah, anakku pinter nek kon njupuk apa-apa. Njupuk apa-apa piye maksude? Lho, lah maksude njupuk jurusan utawa fakultas. Mune piye kowe? Fakultas. Waktune ambyar kowe. Lah kok malah ngene piye? Anakku iki takon sekolah ora takon fakultas. Fakultas. Fakultas iki ora fakultas. Oh, fakultas to? Fakultas. Wis sekolah saiki kok nang Yoja nang UGM. Wo. Nang UGM nang nggon jurusan apa? Nang omah. Lho, nang UGM kok nang omah. Wah, anakku iki ditele UGM terus. Apa? Urip gumantung maratuwa. Kaya ngono kok di omongke ora. Ameng urip gumantung maratuwa kok banggane ora jamak ora. Heeh. Apik kuwi ya. Aku ya anakku sing tenan terus iki arep tak sekolahke sing nomor 2 iki sing wedok iki sing lanang wis kacau wis ora iso didandani uteke. Lho. Wis ora iso didandani uteke, ora iso. Karepe cita-citane apa? Arep dadi polisi. Oh. Ya syukur. Wingi wis njaluk karo aku, Pak, njaluk ditenggo potong rambut arep model piye? Model Polres. Lho. Potong rambut kok model Polres. Aku ya ora ado diaspal ndase saja. Maksudnya kaya polisi lho, Truk. Ha iya. Wis ora kena dindak. Saiki wis pendidikan. Oh iya syukur, diragati le. Pak sigarke Tegal kulon omah kae apa? Oh ya syukur. Weh, tak tonyo kae cek aku weh. Weh apa? Ya sorry wis kebacut dereng. Wah. Ngawur iki adol kok teke kakangne barang didol. Ha iki anakku nek pinter iki ra ya njunjung derajatmu to. Njunjung derajatmu ora. Sing wedok nomor 2 kae wis meh lulus SMA, Truk. Ya di hati-hati lho, Gong, pergaulan saiki medeni lho. Heeh, wis anggere runtang-runtur wong lanang tak pendeli iki sing lanang. Ocat mau minggat ora sida ngiyang anakku. Wo, wedi ben luluse kok sekolahe. Sekolahe anggere kebacut yang-yangan wis. Sekolahe keteteran, ilmune ora nyantel,
Sing nyentel ming bangsa, wah wis aku susah ngono. Ah iya. Mula nek srawung tak batesi. Ha iki kok kaya tuku montor anyar. Ayo nggo anakku sing wedok kuwi. Oh. Iki rebutan karo bojoku. Arep nggo sekolah, nggo nang pasar. Anakku ngambek ora gelem sekolah. Wah, lah ya tuku loro. Hah? Tuku loro. Nggo bayar cengel kok ya. Ya ora sak kaya ngono kuwi usaha, nyelengi. Nyelengi adodosi terus ya arep kebasuk kapan. Ya wis syukur Gong, sing penting anakmu sekolah sing apik, sekolah sing becik. Ha ta. Sok upama lulus arep lebokke ndi? Universitas Kadiri. Ah, apik kuwi. Jurusan hukum. Oh, seneng dadi hakim garis kok dadi lebokke hukum. Kok hakim garis maksudnya piye to? Lah nek lulus ora mung dadi hakim garis to. Prit ngono. Verkek. Ora usah sekolah wae iso kowe blok. Tak pancal modar kowe. Wong kok bingungke wong tuwa. Sing jeneng hukum kuwi sok dadi jaksa, dadi hakim. Kuwi ra ya hakim, nek mung tambahi garis. Ha ta? Padha wae. Ora ya Gong, ya dijuruske jurusan bahasa. Dijuruske wong Faihung ngono maksudnya. Ya ora dilebokke ning jurusan bahasa. Wah, ya wis anakku kepingine kimia terus. Wo. Rencanane arep gawe racun. Cah edan wis. Omongan kok karo Bagong wis ora cucuk le dienggo omongan pikiran iki malah ngendelong. Ha iya. Sediani sinden akeh banget, Gong. Heeh, yo dadi rasake yo. Yo. Maksude suarane. Arang gamelan semene budalke saka Yoja. Ha iya. Gamelan werna-werna kok le nuthuk dhewe-dhewe ya, Truk. Kempul ae dijagur. Heeh. Demung dituthuk. Heeh. Siter dijawili. Ha iya. Nek sinden dicethot. Oh. Engko rak muni au. Nyuwara kuwi ya. Andhepe ora sapenake dhewe. Yo nembang reng, ndak kentekan wektu. Ayo, kowe nantang apa? Nek cara gara-gara nek cara ngene dhewe kono iki sing gayeng-gayeng sing gumyak-gumyak lebokke nggon limbukan, sing gara-gara dienggo piyai sepuh sing klasik-klasik. Klasik ya cocok, modern ya cocok waton nganggo gamelan. Heeh. Kowe sik sing tuwa. Kowe sik reng sing tuwa, yo nembang gek mati matamu yo. Wis tuwa kok nembang kok terus bar nembang kon mati ora. Yo. Apa reng? Ya tak nembang sing apik ya, Truk. Ya, sing kepenak dirungokke, iso nggo mat-matan. Engko kowe sing rada gumyak, Bagong sing gumyak menadil. Ya. Milih sapa sing arep kepareng mbok aturi supaya nyekar? Aku tak nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya, iki larase pelok barang. Waduh. Mesti sarung jagung ngawur. Sok tau. Aku iki laire dhisik aku karo kowe kok ngelmune kalah karo kowe. Sarung jagung iki tembang apa? Sarung jagung watone ke baca tresna tak rewangi Piyai Kediri kapal kabeh. Oh. Nesu garek. Mesti kencing manis. Lho. Apa ketruk sing tembang cara Semarang ka lho, arum manis kok kencing manis nguyuhi ndasmu kowe wae. Gareng mumet musuh Bagong. Ora ati jenenge kok. Ya mung waton apal manise ya kencing manis. Kencing manis kok dadekke tembang ora. Utut manggung cara pelok barang truk diramakke selembar dikurke. Neno wancine surya nana ki sabda. Wah, kuwi aku suwe banget ora krungu reng. Aku suwe banget ora krungu. Aku blas durung tau krungu aku. Ya dunake ya. Ya. Apik iki ya kaya ngapa? Engko terus lebokke irama loro. Terus was pokoke kepenak terus. Heeh. Dikambati tumlawung. Wah, nek Mbak Ayu mesti jos, suarane mesti apik. Piye Gong mathuk ora? Aku apa-apa mathuk. Kowe engko kira-kira arep nembang apa? Aku nek ora Kartomarma medhot kolor.
Kartonyono medhot. Ora iso apa nggo gamelan? Ora iso, ya mung tabuhi jatilan. Apa-apa ki paling apik ki ping jatilan kok mungsi guna. Apa? Mungsi guna. Omong ora pas kok. Sing jeneng multiguna. Aku muni piye? Mungsi. Multiguna iki jatilan. Wis jajali. Arep nembang apa-apa jatilan mesti iso. Oh iya ya. Bengawan Solo ding dong ding jik ding dong liwayatmu kene ding dong ding wis ra gagas laras. Heeh. Terus tumete sing waspaku ding dong ding wis apa-apa masuk wis to. Ya iya wis kuwi. Ah sesuk nek wayangan nggawa jatilan dadi nek ana sing nyuwun lagu modern ki cucukke jatilan kuwi. Oh. Sing kang slupan gareng. Ora sing asupan ora. Gawe jatilan saiki ki wis kentekan demit. Lho. Kok iso kentekan demit? Lho, jatilan ki nang ndi saiki ana lho, Truk. Nganti demite kekurangan. Demit ki nek pinggu peyene ping pindho. Wah. Sing aku tak ngangslupi ning kono, engko bar saka kono aku tak mlayu rono ngangslupi ning kono. Ha saiki demite kurang kok jatilane kokean. Oh iya ya. Yo. Diwiwiti. Reng, mangga Mbak Ayu ya. Aku tak udut ya. Nglaras sithik. Penak iki. Engko berarti nganggo kur. Nganggo kur sindene muni kabeh. Pejet ora muni. Heeh. Yo mangga. Iki ngopo cah iki? Aku anggere muni Ganes wicarane kanca pira swara yu syo wah ning ati iki maksir. Wae mati urip nek rung metu kutut manggung rung seneng. Mati urip nek rung metu sinom parijata rung seneng aku. Mati urip nek rung metu bakmi rung seneng. Pancal mencelat kowe. Wong tembang kok tekan panganan ora. Weh, nembang ki nek ora wareg. Padha wae Bagong. Mangga, Mbak Ayu.
omben penake tembang ki nang kene iki lho, Truk. Jane ming sak girongan ngono kuwi ning ati iso maknyes lho. Ngene iki lho. Ha iya. Aku kowe kaya kanca-kanca Wiraswara anggere muni ndang tak tetung deng tung. Lho, penak banget lho. Aku ya gumun. Ming sak yo ngono kok penak banget lho. Ndang tak tetung deng tung. Piye, Kong? Aku ya heeh kok penak banget ya. Ming ngono ndang tak tung deng. Wis. Iki jenenge ora nganggo rasa. Ming ngono kok enake nggon endi wis. Amene ming penak yo rasa do rabi. Kok njur muring-muring ora. Wong kuwi rasane dhewe-dhewe kok. Wong yo ngono kuwi anggere ketemu wong wedok terus yo ngono. Bagonge mesti ora sepaham ora awake dhewe. Ora sepaham. Anake Semar anak tiri aku. Waduh. Anak tiri anake sapa? Ya dong-dongo ora. Lanjut, Mbak Ayu mangga. Nah, aku cocok anggere model maam ngene iki. Pakan. Wah, aku bareng noleh memburi lucu Truk. Lucu piye? Piyaga ki kaya sapi dicencang kae lho. Heeh. Ngetke kelir ngene karo lambene mamah. Ora ngematke to. Tenan sing ngedram kuwi lho. Heeh. Kaya dikencang kae terus dileboni apa kae sapi kan anggere bar mangan rak ndeplok terus persis plek. Ha iya. Gayemi jenenge. Heeh. Memamah biyak. Ha iya, pancen bener. Anteng edoan. Heeh, urung ngangan kok. Heeh. Aku wis nganti apal pokoke anggere anteng. Terus dideke nang rumah makan dipakani terus omong boko siji kae. Ngomong piye? Kaya bar dikroto kae. Cerita juan. Ya, nganggo sangu apa, Truk? Ya sangu-sangu sakanane tempe tahu ya digawa kabeh. Sangu gendeng maksudnya? Ya. Srepeg wae ya, Truk. Heeh, men cekat-cekat. Ya kok ndak ditinggal karo ndoro-ndoro kae do nekat tenan ninggal. Lang-langing driyang mangungkung.
Gelar Pandhan Moncar Tinon lir kekonang suram sorotetan padang Atmaja Kunggir bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir Atmajaku Antasena pangestune Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa wah caidan padha harja sapraptamu pangestune Bapak wilujeng Pak aku ngaturke bekti ya tak tampa anakku Antasena Padharjo pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku aku ngaturke basa katur ya mak cilik ya Antasena ndak tampa Atmajaku ngrandu Gumbala ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulub diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk. Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati
Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, karang kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Klimasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkokan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar ki dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara remangos pamyong ngambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, Caidan kenapa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Janaka kula wonten maring adhawuh. Endakna kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak ndugang? Apa anggepe sisa ndugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan.
Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wit, ore kowe klumahke. Jelamro. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu, ayo mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Wor-worahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panjriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petruk wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestrinipun Sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wa dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho
senjata cakra karo sekar cangkok Wijayamulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Garukaca wonten timbalan. Upama Wakming Ndarawati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar. Kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho. Meksa piye? Kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu. Kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndarawati? Ora wani sebab apa? Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karangkandempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandhem watu sirahe mudhar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Aku melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Wonten nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk. Tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu. Lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Niku kersanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning lilanana Wakming Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karangkandempel Kanjeng Prabu. Mobang mangaruna katinetraning angga rapo kanikara saketer kene dongane nggung lir wowo sing pini panca pepetoking ayamana lha dal Antarja kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun. Eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karangkandempel Ketaman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih. Karangkandempel Ketaman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karangkandempel Ketaman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa?
Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Panus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate kaceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuan bae ketaman pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka Negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mung kari entuk apa ora? Nek ora entuk Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Jagung Mandura. Ku nek muni nesu tenan kaya nggo sound system. Wih, kaget aku ngajan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wae. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula beto Nenggala kan Alugara. Ora gelem bali? Mboten. Kowe mangkal karo Baladewa, kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Aja mboyong Nenggala kan Alugara. Mboten wong ora belek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Semar Badrana ya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentang kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Nek wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh ngedan. Ponokawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna iki. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata Cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah rumpun Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono? Inggih. Ya, manut aku.
Kakang Semar Karang kadempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang kadempel niku ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapusi iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kaliyan putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Ngaturaken panuwun Mbok Ulun. Iya. Tiba sepadha-padha.
Bukulun ngaturaken panuwun, bukulun ngaturaken panuwun, bukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kae iki lagi do rapat kok ora dikacu. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditenono. Mbangane diajar Dara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kae bali kae. Anjur dite. Ora ndedek. Ayo mulai kono, mulai. Kartomanwar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awas e. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar ning dalem. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Ya. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.